Boro biar lonjo neng pate dan ada di ya dan ada di ya kan masuk aja mau ngerti ya jadi sekusi namanya ya ngerti toh oke ya kayak mama itu sendiri kok oh ya ada wong Jawa tenan kayak Pak Nrimo jajal klambi neng batik Danar Hadi. Api yo. Ah pantas yo. Nah. Iku jenenge motif apa, Mas? Motif batik apa, Mbak? Ada gambare manuk gitu ya, manuk-manuk. Garuda. Heeh. Pokoke manuk Garuda iku, Garuda lah ngono lho. Iya, Pak. Api yo. Iki wong Suriname to, Mbak? Pengen ngerti nek ditakoni iki motif apa, nek dhek iso cerita to. Kasih nama Ek. Nek Gordo to iku. Kayane Cendrawasih iku. Iki Kak Cendrawasih ya. Iki budal neng Stur Danar Hadi. Nah, kayak cah cilik celat. Oke. Oke ya. Enggak. Makanya aku minat so kapan terus nang Surabaya. Ya tulang macam yang paling menelap minat makine perduwe nang Mutiara. Nang Mutiara mian-mian ne mak yo minat nang Mutiara. Terus diwanti-wanti nang Mutiara terus nang Tanah Abdi wis kerek nyabrang jarene. Sehingga tak tilek ana ngerjit ya. Nah, ajik ketemu wong sok jek iku kudu aku tak. Oh iya ya, perang anu perang kan dek. Ketemu ora ngono. Oke. Pas saiki kok perlu tapi alhamdulillah bunga interpreto yo. Iki wis tak tilek aku dhewe. Tapi cepet-cepet kok ngejek turu kok ajik tak digoleki yo. Ngomongnya wis lancar kowe, ngomongnya kayak wong Jawa tenan. Oke, kesuwen ya. Ya. Jane Pak ya. Ki Abdullah teng Mirota, usah badhe. Oh iya. Nak tadi ki metune piye to? Ya. Tadi metune Abang Ireng apa Sugam? Sugam niku coklat. Oh, okay. Brown. Tradisional klur. Ya ya, tradisional klur ya. In million nih, kau ingin million rupiah? That's a deal. Yeah, yeah. Maya made the class here. Yeah. Kira-kira apa? Ini macam macam foto ya, nak kayak dos tu. Iku selendang iku. Keluar iki, tak jual keluar yang iki. Is alam mau besar lah price tu. Ya ya, iki kape podor kan itu. Oh beda-beda, oke. Ya internet, tapi nek sik iku bedane ora akeh kok. Iya, mesti. Lah terus aku internet nek Apple wong iku njaluk keliru apa ngono. Kita foto.
Ya. Iki tak. Ya. Jangan berjalan kita selalu bergandeng deng tangan aduh aduh jalan kenangan kau peluk diriku basra hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu menambah nikmatnya malam satu. Waduh, tiga nih. Sangare Pak Budi, woi. Bis. Numpak pizza, Mbak Kotija. Ibu Kotija. Ayo. Udah. Aku karo Pak Nrimo. Oh. Halo. Numpak pizza. Keterke iki bar mlaku-mlaku blonjo ning Batik. Ning Miruta terus baline mlaku ning hotel kok kaduan terus numpak pizza. Yo. Sopir jenenge sapa Pak jenengan? Agus, Pak. Omeng di Agus. Rumahnya Kasongan, Pak. Oh, alah. Cerai nang Timbul. Ya. Timbul antri kanca kundulan, Pak. Oh. Nek ketemu Timbul omong Pak Budi ku tak gede ngerti deh. Pak Budi ku tak gede. Ya. Oh nggih. Menek kowe ndelok YouTube-ku jenengan mlebu YouTube-ku. Napa YouTube, Pak? Ya, anu. Budi Sarwono. Budi Sarwono. Ya. Oke. Okay. Thanks, guys. Ya, kayak gitu. Iya.